Kadang ora? Nggih, iki pira, Mama? Ora bisa. 5. Niki urap? Nggih, ngoten. Sambel, Mbak. Urape pinten? Ngeten? Mboten usah. Mboten usah. Mboten usah. Mun kering, lah ngoten kepas, nggih. Mboten mi. Wis sambel. Ora usah sambel. Mbak. Mbah Endang. Set. Aduh. Halo. Makan apa? Adalah nyamut. Mimi cucu. Cucu berapa pintar? Mbah. Namanya siapa? Namanya Alma. Umur berapa? 15 bulan. Alah, lembut pora iku. Alah lepah. Wis tenang iki. Nggih, kangge nek kula. Oke, wis lagi ndang. Kerbomu. Wis harapan nek apok ora te. Ngene iki dak kempru. Sawahku ndek inane parine wis ngene, sawahku. Mbah sawam taku, Mbah. Apik wisan. Wis ngene yo Pak, sediluk yo Pak yo, delok. Lah nek ditung ki bengi rino yo ora wis sak mene. Yo. Anu kok nang kedokan ya, Pak kok nek ning oreane. Ya, jul. Wedes. Rene. Bajul ki ngetutno silet tas karat tenan kok. Iki sarapan lho Pak Sumur iki. Ayo sarapan. Sarapan. Sarapan ora kowe. Lho. Mencireng kok panas pati. Pak Wali iki, guys. Delok nang gak kok ono apik ora nggih? Gak? Udeg ya nggih. Kok melok badam ya sak dikongkon. Kok ono apik ketok ora? Anggap lho, delok enggak? Anggap iso. Kowe lho. Heeh. Apik ora? Kene raka. Sirae gak kowe. Sarapan. Kene bareng. Pak. Hey.
Ini lu antung lu goreng dhuwur ngono ta opo? Aja Pak ngono geblak. Lah tapi apa salto kowe dhuwur. Cepet ini. Ngono kok mung kanggo tuku sita-sita. Wong anake iki ning ndi-ndi eneng. Anake iki ndi-ndi enak yen sampe tak kadang. Tunggu ngumpret sampean muka-muka satu ke sawah. Sampai urap ya. Konten kok mangan, biar mangan ya biar. Tapi apa? Salto. Emu kok mambu ya itu. Enak badamis kok mambu. Keringetuki nang jinang iki cah sik. Sikone bambek iki. Hah? Mbak Hendang marik, Mbak Hendang isine marik-marik kok mie enek, kering enek, landing enek. Terus apa nih urap enek gini Mbak Bis kok jangan Mbak sering ngantek kembung-kembung aku gak tau masak arang gini so kan kok jangan ayo Mawah, mae sarapan mawah. Sarapan seger kok. Mbah, sarapan, Mbah. Menciring. Jadi sarapane sore lek lawan iki. Jadi cecok. Aku nak nembunin bah. Bah Endang senangan ku sekurap. Mampu kereweng nunggir enak ya mbah. Lima mau lima ya bu. Sak kursi lima lima. Nah. Kau sok benar jadi pegawai leng bah damis orang. Bah, lo bah, aku bayaran sok benar aku tua. Mungkin sok benar leng orang yo pak yo. Kau liwat gue ndang malah dijongkrok no. Kau balam mas, sok wegel bek motornya serempet aja bah damis kayak mas. Iya pok yo, kak wedi. Uang kon yo bandele rambayan. Ya Allah. Urap mie, terus kering, landing. Ono iki kembang.
kembang gamboja. Kembang anu. Turi. Par anune kene suket apik. Ulung angkat. Jaring kir-kir iki kok suket. Yo reneng, suket dok lersik ngono kok. Mare kene ra kurang banyu. Kurang banyu digesno. Iwak sale. Aku kena cekong kau nyanggil ini anak ibu. Ini mana ibu ni? Berak. Oh, ngopi. Alhamdulillah. Ya Allah, sekeri, masya Allah. Saya sekolahi prai hari apa kak? Hari tanggal lapang. Tanya tanggal apa kok tanggal lapang? Hari, hari libur. Hari apa? Hari libur. Hari guru. Guru. Hari apa? Guru. Hari guru. Burah, oh burah ngono. Burah kok ya di hari ini berisa. Pegawai-pegawai kuwi do prai kabeh ya berarti. Burah-burah kuwi ya. Kabeh ya burah. Alhamdulillah rabbil alamin. Aku ya burah kok ger padha ae. Lan lumbu kan lho, Pak. Nek lumbune mak ya. Bisa aku lho kedoaan, pojokan netan lho. Netan letak. Sampai nek gede aku tuh, aku kono wis joko-joko aku wis tuwa. Jadi sampeyan do mergawe ngono. Amarga aku senteor serampang ae wis mbah damel. Gecek-gecek kaya mbah lamun ngono. Heeh. Bokonge jentik. Heeh. Lho ayo. Iki sing ora ojo. Iki lho dewe ya. Pedang ndek ku kok. Malah warger ya Allah, sekeri. Loro ngombe. Cah cilik ngono iki kuat, Pak. Wong tuwa iki jane ya permanen aja ngombe dhisik. Mare gak penyakit tenan. Tapi ra iso. Wah, gak entek aku 5000. Dipaksa gak kuat mbok kok nganti nyajak. Regone pulane mbok. Sing ngene pakan pitik. Pitik karek sitok iki, Pak. Dikai panganan kembung. Dikai panganan basis Bu Yuni ngono iki piye, Jan? Ayo mamangan jupuk. Aku bingung. Pak lebokno pleaser kabeh ngir, Pak, ning ngene. Seko, ning kok kayak pleaser kabeh. Dadi es. Tak dadi es. Mas men setahun ndak anu tok no. Iya rene iki. Dudu nek nempli seri malah anu Pak ngilangi zat-zat lemak apa zat-zat apa kabeh. Gak somben anu terus tok no barekno rene. Tapi
Ora mampu. Ngene. Iki masakane lek damis. Ra repite nek nene. Ora aku manganan yo ora ater-ater kuwi. Ora. Ora kudu aku. Oh nek tak kei ne yo bingung neh kok. Bingung kei. Rindik nginane guru-guru tak kei. Kaleh tak apa lah. Apa lah. Mbah poso popo. Ape poso popo. Ape poso. Ngono ki yo dipikir yo. Kandhane kok ngono ki dipikir. Jane ora popo yo wis. Ndan terong. Ora nek. Mergo pitik kuake ngene iki aku sandi pitik ora kudu ewe-ewe rono. Wis prei. Lah yo kuwi kepleser. Ya pleser wis tak balik no nang omah. Karat. Asu pisan keranjingan. Aku jangan numpak motor nang koyo ngono. Ngono nek gak ditutup karo pegawe. Nek ngono nek gak ditutup. Pegawe numpak aja. Pecicilan. Heeh, salah cak kuwi pecicilan. Awake dhewe dadi. Kira engko nek cacat dera. Pecicilan berarti pengen anu ngarani. Sok ben nek dadi cacat. Sok ben nek dadi tentara pencor tangkeme ngene. Masuk wis gak ketompo. Ora ketompo. Gak koyo markam gawu. Heeh, pencar kabeh. Markam gawu maune yo utuh. Olahe akeh. Pelajaran urip iki ya kudune iki diati-ati saiki aja terus nakal oleh tapi iki ya aja sembrono awake dianu. Jeruwokno kupinge tak biandem mbok engko. Asam. Yo ngono kuwi gara aku ki ngomong bocah cilik-cilik ngene iki ki walah wis saiki wis do gede-gede ya Pak ya. Lah jamane Agni, Agni ki senengane kan bedone Arifin ya. Poarane pacul dasem ya. Ngene saiki ya wis gedhe. Saiki ya sopan setuwo. Heeh. Mbak, lek Damis ngene sopan lek kae walah yo. Arifin bedane kok blender kok. Kuwi. Jagang kok jagang. Allahu Akbar la ilaha illallah. Sama ngene iki cicilane. Hati-hati lho kene goncek lho. Jagange ka lho. Kuwi kok ngeruk kowe golong kemak. Jagang malik. Kuwi yo kuwi melete. Rene ndek rene tak kandhek tak dhuwit. Kene. Iki kan ngorong dhuwit. Rene tak tekoki. Rene manut tujuan. Cita-citane dadi apa? Lho, gak. Lah, apa do gatel niki kena apa? Ya bengi iki lho. Kenapa? Nek ular. Kayak minyak tawon lho. Gatel. Tutupi karuan. Delok lho iki minyak tawon. Iki delok iki kupinge kandel iki delok nek cokot nyam anu semut. Iki Pak tukaran sih tukaran iki ya cengkiwe. Iya cok. Iya lho. Ongkoh ora kowe. Karet kayak kandarane angel. Langsung Pak. Tenan iki teko iki. Iya ora? Heeh, gue sempat pendadak. Mbak Damis galak ya. Sintetik kenangan. Nah, yuk, kenangan masa lalu biar. Ronge wae nyo. Weteng warek sik tak. Ya amul iki wong rogo-rogo. Iki ngene lho, kowe ngene. Iki ngene. Iki amul kru mambu. Iki gak tukaran, iki gak tukaran tapi melete. Nah, iki menang tapi tukaran kendeli. Cengkiweng. Ecek tukarane wangel kadaram gejuk diyut engko ora kowe ngale langsung ngotiar ora kowe aku angel kadarane nek dikandani wong tuwa iki kudu manus ben sing pinter ngono aja bantah iki lek dikandani gejuk pokoke kowe mus aku wis kene sono iki awake nek Damis roh dhewe ya awake iki sono iki pendak bar tandur ditiliki, pendak ambyak ditiliki. Tandur tiliki, ambyak tiliki. Gabah dilangsung tumpang ngotrek marang rotan omah. Ora tau nang omah. Dhuwit tak ndem-ndemno 2000, 2000 wis apik lah kok. Andari kok. Ya sedu ngono. Tak mini-mini iki mlete kabeh, Rene. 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 Lupa yo ngono. Cilik-cilik iki kan 2000 ora wis.
Anak ora. Ki dhuwit kanggone nani iki ndek inane dikeki piro nggir. Jumlahe ana piro Pak? 70. Lek dodol ki diwehno. Kabeh arene. Lek dodol ki diwehno anu. Di diwehno arene, arene. Ayo saya tane. Balun. Balun. Kene malah. Nggih. Oh, apa? Prainan. Nggih. Prai. Hari apa jenenge rene to? Ya rene diketokno kene lho. Hari apa jajal tak tekoki. Prai iki hari buruh. Hari buruh. Buruh ki artine apa? Rene, rene. Hari buruh ki artine apa? Laro. Prai. Prai. Buruh ya buruh. Buruh ki jenis apa? Randy. Randy nyek. Ki. Nah, Pak. 4000. Terus pun, Mak. Heeh. Kenal Lek Damis ora? Kenal. Kenal. Om Balun iki 4000 sapa? Nggih. Putra. Kenal Lek Damis ora? Kenal. Iki 4000 kanggo sarapan. Sapa? Alif. Alif Batak. Alif Amin. Iki sapa iki? Daniel kurang batuk nggih. Nah. Dibadoro kabeh. Dikasih bilang apa? Matur suwun. Ya wis ikut ku sarapan, tanggo sarapan. Dadah. Antri apa rene? Antri jeneng sapa? Amin. Amin Om Andi. Antek rene lho gak ketok. Omae kene ae. Kenal James ora? Kenal. Nek kenal tak kei, nek gak kenal gak tak kei. Ki go tuku sarapan. Bilang apa? Makasih. Makasih, Ma. Ki sapa? Safa. Safa anake sapa? Mas Dwi. Dwi Cahyo dining room. Iki go tuku sarapan. Mbak mau bakal pecel mulai? Mboten. Wis bakal pecel. Oh, bakal pecel ora wis bar sarapan kowe. Ya. Bentukku sarapan. Kelas berapa? 2. Kelas loro sing pinter, Ben. Roh Badamis ora? Roh. Roh. Iki sapa? Panu. Panu. Kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Tau ndelok videone Lek Damis ora? Tau. Tau ora kowe? Tau. Ndelok pas apa? Ndelok pas lagi santai. Loh, kok pas? Pas kontennya konten apa? Konten sing kayak foto lagi dipajang. Foto dipajang enak, Pak. Mbak Lina yo. Nggih. Oh, Pano tau ndelok apa? Rantek rene ana, gak ketokno. Ndelok sing isi ising. Oke, ngisi. Apa listrik? Kok cuma mengguri-mengguri? Pas ngisi listrik. Pas ngisi listrik. Iya. Wes nek dikasih bilang apa? Makasih. Makasih, Mak. Dadah. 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 Oke. Wes guys, iki kena go sarapan ta. Wes dinane iki dhuwit bermanfaat sekali buat konten. Mersani caca. Mersani caca, yo iki dinane iki sing kena mental iki dinane. Dhuwit ngerujak langsung di panjane iki nek aku iki uga maksudku uga kudu akeh. Yo ngono mau 5000 ora ketang 10000 ora kudu akeh. Ben kena nggo unboxing lek damis asline. Nek ngene kan terus tak unboxing ya, Pak. Berarti cok iki ra Jawa kabeh. Yo ora apa-apa panjane yo dulure doran duwit. Jadi duwe ora yo tinggal orang ya. Ngenteni iso apa ngenteni sugih ki wong urip kangelan ya. I sugih ki bejo-bejonan. Kadang bejo, kadang ora. Lah nek terus awake dhewe terus ora mengeluarkan apa yang kita punya. Duweno apa idu yo diweno idu. Yo. Diweno tenaga yo diweno tenaga. Nek ndek dhuwit yo nek bodho-bodho ora ketang 10.000 20.000 harus kita keluarkan. Ngono ki artine ngresiki awake dhewe. Aku ora pengen mbok kei. Oga selin aku anakku tiga iki momo lo gitu tapi yo di sumpel sumpel lo dinani ki direwangi apa jenis maksudnya dinani ki nae Rika dek kayak Jawa Pak mergai kondi yo Pak yo Rafa yo tiga i yo asin ki Jawa cuma nae bodong nuki
raketang mangewu 10.000 harus disiapkan tuh ya semuanya aja. Rong ewu. Ini 5.000 tidak banyak. Kan kena gua unboxing dulu. Oke akeh ini 5.000. Gue tak kelompok no Rafa. Tak sesok Rafa apa tak ada tas pak? Ini gawani tas. Tak gawani tas. Peri kita kayak tas. Sebenarnya sedikit gede Rafa sentuhan melanjut. Rafa turu yo kena di titip nombo Evo piye ora rasa. Wes ngono guys, keseruane kali iki donga-donga sing penting seger waras ya. Seger waras intine awake sehat mangan apa-apa enak. Semoga-moga tipane keberkahan kemudahan segala urusane donya sampai akhir. Yes, konten-konten lek dami konten-konten kopior ngene iki, konten-konten delok sawah, delok apa. Sawah ki nek penak yo jujukan ini penak maksudnya ki anak bocah liwat mangan rakitan-rakitan konten mangan nggo kene mangan jajan enek lerene tawane mangan iki koyo ngene kan berkah kan. Wis mung ben nggo sarapan Mbak Lina sing penting dungo-dungo yo gede seger waras nenek klera-klerune keluarga lek damis berucap bertutur kata ya wis bendino mbok kon gawe konten bendino kowe ngerti sifatku bendino kowe ngerti apa sing tak konten. Yo iku wis real ora enek sing nganggo ngene nek klera-klerune yo sepuro donga-donga muga-muga panjang umur seger waras dono sengkalane cedhek rezekine dono plene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.